Wow, mall terbesar di kota Jaruban. Kali ini aku boleh dress lo mbak sing api. Buka. Sing buka, sing terbuka, ben kelok seksi. Sing terbuka gak apa-apa? Iya. Yeah. Ya udah. Mergane pilihan Mbak Luki, aku sing terbuka. Terbuka. Buka-bukaan. Karo SLG apa nih, Mbak? Oh, yo wi adek. Iso ya, Mbak. Iki Mbak ya, iki apik nggo buwuh. Kena usum buan ya dalam. Kene Mbak Amanah. Wow. Aku nganu Mbak golek cawet aku ki arepan. Oh iya iya. Golek cawet nggo Pak E Cacah. Oh ini ya. Iya kok Pak E Cacah den tangkring. Adik sing Mbak. Adik majure ngono Mbak Luki, Pak Agamen to. Cari ra Mbak. Buka-buka dulu, buka dulu, buka dulu. Oh. Dicoba boleh. Yeah. Pokoknya teman-teman yang ada di Caruban, Madiun, Saradan, Blangambi, terus Sumber Bendo, terus intine Gemarang, Kare, Kelumutan, Bruwo, Megurun, Megurun. Kok tak gue masker gitu? Iki apik ora? Iya, semriwing. Mbak, iki merot... boleh dijajal to? Merojol, Ben. Hah? Nakalan ya, liyane oleh dijajal iki tok sira oleh. Merojol ora iki? Merojol ora iki? Merojol lela. Napol, Mbak. Ojo. Kok mane gak tau diri nu ya nek lanang nggih. Kaya tempet totot. Ora mau bene gak nek nggon. Aku nganu. Aku lagi ngirike bayang nih, mendah nek aku gak iki terus piye ya. Walah guys, guys. Pak Cacah ben seneng kok. Ya, tapi nganu Mbak, ora ya mau tuh kabeh rambutnya. Tepe cerewet. Maksudnya ki rambut dhuwur iki. Pikirane ngeres deh. Gak situ iki, Mbak. Baju tidur aja ini, baju tidur ini nih. Itu, Mbak. Itu. Iya. Yang merah itu tak semeriwing, yang merah aja. Iki menjerumuskan Mbak iki. Yaan. Wis robose kentir malah dijerumuskan. Lah, itu semeriwing. Lho iki apa iki? Terbaru itu. Mbak ini masker toh? Masker. Masker oh, terbaru. Ini masker untuk virus corona. Ya. Yeah. Nah, ini masker. Aku bayang nih pemaku gaya gitu sepiro. Kok cabut sak mene kok ya didol arang ngono piro iki? 100 loro. 100 ndo loro. 100 ndo loro. Mbok ya jane iya bener ta. 100 ndo loro. Iki berarti 50 sitok iki 50. Lah iki lase turahane teko wong-wong kuwi ta lengo. Terus dijahit. Eman-eman ngono. Apa pi Mbak iki? Semriwing. Pak Eca langsung. Pak Eca langsung. Jeluk. Jeluk jeluk. Jeluk apa? Jeluk nyang. Nyang kono. Nyang nyang dindi. Pi semriwing nanti. Aku nang pasar nggae iki piye? Apa? Iki jenenge apa? Ninjari. Ninja Hattori. Oh. Ini kostum Ninja Hattori. Aku golekne cawet to, Mbak, sing ambil, Mbak. Oh, tadi anu yang sana sana semriwing. Iki podo ae. Kayak nggo ngudo pelem ngene ya. Jaring. Jaring kayak nggo ngudo pelem. Oh, iki kan iso iwak golek iwak nggo jaring iwak. Iwake mati, Pak. Oh, lha iki lho, pinggir jaring-jaring terus iki tengahnya ngene. Tapi iki gampang enggak menyerap keringat iki. Aku tahu tuku beyo gohat lan anu. Kerokan. Kerokan tenan. Kowe plok basem ngono. Mbak iki biasa murah ada ya? Bahaya murah, yang termurah yang merayat juga ada ya, Mbak? Ada. Lo guys, kalau ke sini Mbak lo baik-baik duduk deh. Pengen tuh sing di. Yang mana, Mbak? Harganya berapa iki, Mbak? 20.000. Tuh. Wes ada iki 20.000. Di sini gratis juta EDW tapi ya tuh wipis terakhir 20.000 aku jalan api piye sing iki mbak iki 20.000 iya tapi itu mini set oh kita oh. Sangklek ya mini kecil cilik mini kecil cilik nek gede nek gede lho mbak sing iki tanggane dhewe dar minah tapi kok dulu
dhewe mini lho. Oh, iya, padahal wae gedhe. Sopo ndi? Gak ada mini. Almarhum Mbak Lancang. Sing kidul jenenge. Oh, jenenge to. Yep. Iki apa iki komplit? Oh, alah. Komplit. Ya, komplit, guys. 30.000. Yo wis entuk loro 30.000. Nggone ning jero kok diborder sing diopo? Oh, iki cawete. Iki nganu ki iki ngisor iki dhuwur. Tumbas ngeten niku pripun? Border gambar kembang-kembang barang iki. Tumbas ngeten niku lho. Terus nek gambar kembang jawane terus ben dipiak ngono kok. Lah. Ndi to? Sing warnane merah ndak ada itu. Iki tandane kembang-kembang iki mau disap madunya. Senengan Mbak Mary warnanya hitam. Masa? Mbak Mary. Jadi nek warna hitam lah digolek. Murah. 59.000 wis tak paket. Bihane wis tak anune, sak ngisore. Ngisore semrawang pra ya. Yo murah to ya. Preso gawe dhewe kok. Yo apike, guys. Pokoke mampir ini murah-murah to ya. Mbak, iki Mbak sama tadi ya. Iya. Terus aku jilbaban ora, Mbak? Iki apa? Jilbab to, Mbak? Iya. Iki jilbab apa? Pasmina apa pasmini? Pasmina itu, Mbak. Contohnya di sebelah sana. Mana? Oh, itu. Sana, Mbak. Oh, ini. Mbak. Mana? Enggak ngerti, Mbak. Apa enggak tahu. Aku sudah pantas guys. Itu Mbak ngerokoknya bocor. Panas. Duh, ngerokoknya bocor. Ngomongnya. Saya itu waria nganu loh, Mbak. Waria kelas loh, gitu. Kelas piro, kayak? Kelas A. A ini apa? Asu. Asu. Ini? Dan ngerakot gue. Oh, ini loh. Oh, awas, ini awas. Ini apa ya? Halo Bu E. Iya. Oh. Biasa artis disapa penggemar. Oh nggih, makasih. Ini surat nih. Oh nggih. Loh. Nggih. Guys. Artis lho elek-elek, guys. Ini berapa ini, Mbak? Mbak oleh salam buat subscribermu. Siapa? Oh, Mbak siapa? Mbak Restu, terima kasih sudah subscriber. Sing ora subscriber udah tak sebut. Dadah sing ngomong. Iya, iya. Terima kasih pokoknya. Terima kasih banyak ngak-ngak. Aku nggih juga. Mbak Restu tak omongi. Pantes, Mbak. Bless ora. Wanita iki pengen menutup aurat lho, Mbak. Oke. Kok iso iki? Bingung kok, Allah bingung. Bingung piye maksudmu? Ketok jilbab ngene kok. Lah. Lah menilai piye iku? Lah iya. Gak usah dinilai, Mbak, langsung mlebu swarga ngene, Mbak. Swarga apa neraka, Mbak? Tengah-tengah iku. Mengadili. Mengadili. Apa ora manut? Dikek neraka ya bakul es, dikek surga ya bakul selimut. Tak demen. Mbak, aku sih kan, Mbak. Neng mall kok kur belanja sih tak 50.000. Oh iya, Bu. Makasih dari aku Ayu. Padahal aku ngadus niku, Bu. Ngadus, Mbak, jam 4 mentes dari mantan lho. Salam no kanggo Mas Percil dan salam. Salam buat Mas Percil ini. Mbak Manuhera di sini. Ini juga penggemarnya Mas Percil lho. Yo cukup bisa aku eh duit ngono Bu. Duit sampean wis oke ngopo aku. Guyon kok tenan ya apa-apa. Makasih. Ya Allah, kok enak mumbul aku. Natap. Ya digulung no. Nah ngene, nah. Terus iki diputar ning ngene. Nah. Kita ki elek kok, Mbak. Mbak sudah iki berapa? Mbak Luki mau beli apa kamu? Warnanya gitu. Cipta. Mbak Luki mau beli apa? Warnanya sama... cipta mu. Enggak, aku enggak beli jilbab. Jadi ini rokoknya bocor. Berarti jilbabnya enggak? Orang, Mbak. Banci kok jilbaban. Seneni. Seneni mau loikat, enggak? Biyo, sing delok banci kok kayak ram. Dadah dong semuanya. Dadah. Yo. Kilo guys, jadi gak kuat guys. Buset. Mbak Restu gak munggah. Yowes no.
berarti goblok gak munggah mbak ya? Loh, lelak neng sekolah anu kan gak munggah jadi goblok. Oh iya. Masuk sak botol Sprite. Wow, tasnya mau api-api guys. Piro say? Ini ya mbak? Udah, ha? Terima kasih ya mbak. Dadah dulu dong. Nah, dadah untuk para subscribernya Manuhara Official. Nah. Enggak mending. Enggak mending. Enggak mending, mending. Mbak Luki apa? BHM-mu ki ukuran piro, Mbak? 70 paling we. 70 delok jajal. 1 2 2 70 Mbak ukuran. 75. Iya, wi wong apa buta.